Guru genyolir sakiri Tabang kamlagar manguwuh mungsuh Latal Wadya bala padha mundur keplayu Wadya bala salang guncang rebut dujung latal Dopyak osak landean kepara mundure tak trajangi dhewe ora gelem sumingkir tabrak dung bantengan hajur dening aku
tur. Aduh. Hati aku. Wah. Ora tenan no. Dene do kemaki karo Kemlindi muni arep bedah negara Ngastina. Ora urung do teng penyonyong biru erem. Nggih. Kuwi tanding karo sapa? Mengsah kula ngakenipun Raden Jayasanga. Oh, anak Sencaki ya lho. Anak Sencaki. Wonge cilik. Iya, leres. Brengosen. Nggih. Mentelang mripate. Nggih, leres ki lurah bilu. Kaya aku. Mboten. Ora dapurmu kaya songo-songo. Ambegane maksude. Ah iya ya. Tanding karo Jayasanga ya kaya Sencaki biyen mung mah iki luwih enom. Luwih rasa. Rung karuan. Apa dumeh nak sing rasa iki isih enom. Aku ki arep tuwa kae. Masih bisa menghajar mungsuh-mungsuh saya. Ngono. Ning kok tinggalu kok. Cerewet. Monggo mawon. Waduh, kalah kula. Wis mundur ngono. Nggih.